Pun kula terangaken nggih dados masalah tiyang kafir Mekah nggih. Kafir Mekah niku kafir Quraisy. Nggih kafir Quraisy niku turunane Sayyid Adnan. Nggih mbah-mbahe Kanjeng Nabi. Dados nak sampean ngaji dibak napa berjanji wonten wa ba'du faqulu huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Terus Abdul Muthalib bin Hashim. Terus di antara mbah-mbah Nabi tok Kusoi. Summiya bi Kusoyin litaqasihi fi biladi Qudu'atal Qasiyah ila an a'adahu wa ta'ala ilal haramil muhtarami fa hama. Dados mbah-mbah Kanjeng Nabi niku termasuk wong sing seneng lunga. Dadi Kusoi niku maknane wong sing seneng lunga adoh. Nggih, Kusoi niku maknane wong sing seneng lunga adoh. Lalu ngadoh niku penting perkarane didamel sarana pangeran kangge tiyang-tiyang niku ben nyekseni kaum-kaum sing tau dirusak. Niku perjalanan Mekah dugi Syam. Syam niku Syria, Libanon, Yordan. Jadi misalnya kaum Sodom, kaum Nabi Lut niku sakniki derek Yordan. Nggih, wong sakniki darani ditsi laut napa mati. Niku derek kaum napa? Sodom. Sodom niku sakniki derek napa? Yordan. Nak kaum Ad niku sakniki nderek Yaman. Dadi khole Nabi Hud niku teng pundi? Yaman. Mun kula dudono geografi seriyen nggih. Dadi kaum Nabi Hud nggih Ad niku napa? Yaman. Ibu kotane riyen Ahqaf. Mulane disebut wadhkur akhoat id angzara qaumahu bil Ahqaf napa? Ahqaf ibu kota Yaman napa? Ahqaf. Dadi id angzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalatin nuzuru min baini yadayhi wa min khalfi. Mohon kula baleni malih nggih. Samud niku nabine saleh. Ad nabine napa? Hud. Niku Hud sakniki teng Yaman. Mulane khole Nabi Hud niku Ruwah. Sampeyan nek kepen nekani khole Nabi Hud mara putih Yaman. Niku khole pas napa? Ruwah. Lah Islam teng Indonesia niku riyen dibeto Wali Songo. Wali Songo niku rata-rata zuriyae Nabi sangka dinasti Bani Basaiban. Sehingga Wali Songo niku nganakno kirim donga wong mati ku Ruwah. Perkarane khole Nabi Hud niku Ruwah. Niku cerita sejarah. Lah riyen Yaman niku nate namine Hadramaut. Mergo kota mati, dadi wong Arab nak darani Yaman hadara mautun. Hadara iku teka, mautun iku mati. Dadi dianggep kota mati. Direne napa? Hadramaut. Iku dadi kota mati selawas-lawas. Kanjeng Nabi pesen kowe oleh mara rono nak iso nangis utawa ibadah, nak ora usah. Terus awale zaman pertama sing nggone niku zuriyae Kanjeng Nabi. Niku Ahmad Al-Muhajir. Sinten? Ahmad Al-Muhajir. Ahmad Al-Muhajir manggen teng Yaman. Terus nama Hadramaut mulai dibuang mergo wong saleh-saleh Habib sing alim-alim seneng tafaul diarani napa Yaman. Diarani Yaman mergo sisi kanane Ka'bah. Mulane bringirane Ka'bah sing papat ku diantarane disebut rukun napa Yamani. Mergo ngarah ning arah napa Yaman. Jadi kayak kudu roh. Terus mulane zuriyae Nabi ngantos sak mangke paling kathah ketemu di Yaman, termasuk Ratibul Haddad Sayyid Abdullah napa. Al-Haddad niku Yaman, sing nyari Ihya niku Sayyid Zabidi. Nggih niki tiyang napa? Yaman. Zabid itu daerah napa? Yaman. Nganti sakniki. Termasuk Habib Zain bin Semit niku riyen rahine teng Jakarta teng Bogor, tapi sak mangke urip teng Yaman dados mantune Habib Haddar. Dadi Habib alim niku sakniki sing moncar ngene Sayyid Umar Hafid niku nggih pundi? Yaman, Habib Salim Asy-Syadiri ke Yaman. Kula gadah karangane ulama Yaman niku mulai tahun 400 sampai sakniki. Nggih khatam kula sinau termasuk karangan Habib sing cek sugeng-sugeng kados Al-Manhajus Sawi kula sinau nggih khatam. Yo khatam nggih paham. Yo eling maksud dadi kula niku yo khatam yo paham nggih eling. Dan iki penting kula terangaken. Mergo niki kaitane mbek nerangno Quran. Dadi nek ana wong liberal utawa wong sekuler darani critane Quran niku asatirul awalin isapan jempol iku salah besar. Wong roh kabeh secara artefak sejarah. Nah,
bekas-bekase penyiksaane Allah ning Sodom saiki ana ning laut mati. Makome Nabi Hud wonten teng pundi? Yaman. Yaman ibu kotane Ahqaf id angdzara qaumahu bil Ahqaf. Lah mbah-mbahe Nabi niku tiang-tiang sing ditakdir sereng kluyuran. Mulane kena kiai saleh atau kluyuran ora usah fatwa mesti gobloke ra karuan, paham nggih. Ya mok saleh wajib dicucup dihormati, tapi nak fatwa ora usah mbok rungokno. Wong nak ora tau kluyuran ora diperbandingan. Mulane mbah-mbahe Nabi tiang pinter summiya bikusayin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Kluyurane kluyur. Nah, kluyurane bangsa Quraisy iku dienggo alasan pangeran nak gak gelem iman disalahno. Mergo Allah cara Jawane iki Allah ngundat-ngundat wong kuwe roh dhewe afalam yakunu yarunaha walaqad atau alal qaryatil lati umtirat atarasa. Penduduk Mekah kluyuran dan di antara kluyurane iku nyekseni desa-desa atau perkampungan sing dirusak pangeran. Dan wong Mekah yo darani kados Yaman diarani Hadra Maut. Nak darani kaum Sodom nggih ditsi utawa laut napa mati. Artinya ngerti tenan nak iku bekas-bekas penyik. Lho kok ora iman. Lah umpama bangsa Quraisy babahe Kanjeng Nabi mok ning dalem ae ning musala gak tau kluyuran niku pangeran ra iso ngelingno. Perkarane gak tahu. Belum dengar kan. Paham ya? Paham ya? Nah, mulane termasuk nikmate kowe nak di guru utawa duwe panutan sing seneng kluyuran. Kok kluyuran dadekno rohwan. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shaif. Wong Quraisy iku nikmat sing diudat-udat pangeran, digo alasan almanan udat sing ngundat-ngundat. Maksudnya ngundat-ngundat iku ben sadar. Iku mergo li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shaif. Kluyurane wong Quraisy iku ning musim panas lan ning musim dingin. Fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Kluyuran. Lane summiya bikusayin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Ampun. Barokah kluyuran niku ngerti ana kaum Ad. Kaum Ad berhubung kaume mati di wong Arab darani hadra mautun. Terus dadi napa hadra maut. Nggih, nak darani napa? Hadra napa? Maut. Dan seterusnya. Terakhir barokah kluyuran niku sing dadi barokah nganti kita nanti kula jinan iman baru kaya kluyuran. Umpama ora ana kluyuran ya ora ana Nabi Muhammad. Lah nek nek wong seneng kluyuran ya ora nduk kudu diutang jasa. Kaya Ibnu Battuta sing masyhur nak sejarawan terakhir sinten Ibnu Battuta. Kanjeng Nabi niku umur 9 tahun, kila 12 tahun. Kabeh tarikh sepakat niku dijak mlaku-mlaku pamane dagangan teng kene Syam, teng Palestina. Dugi teng kene Syria. Nganti sakniki tesih wonten kani satu Bakhira. Gerejane Rahib Bakhira. Wonten sing maca Bukhaira, wonten maca Bakhira. Sanggepe waca milih sitok lah Bakhira. Padha ra ro ya wae milih sitok. Ora melok jenakno ya ora ro aktene pokoke wis pokoke. Bareng tok Rahibu Bakhira niku ana sajarah. Wit iku khas. Nggih, wit iku khas. Roh ibu Bukhara ora tenan, nak sing lungguh ning kono iku ora nabi, wite ya biasa wae, ndablek kae. Tapi nak sing lungguh nabi, pohon ini bisa memperlakukan khusus. Misale taruh sajar srengenge kok kulon, kok nabi pinarak ning kulon. Nggih terus wite iku manggon kulon dampingi supaya nabi ora kenek panase napa srengenge. Lane disebut tudzilluhul qamamah tuti'uhus sahaib. Roh Bakhira iku roh. Bocah kok lungguhe carane ngono iku mesti nabi, carane memperlakukan wit kok ngono iku mesti nabi. Fajriul jabini lailiyud dawai. Wes pokoke kabeh sifate iku tudhilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Mulane Roh Bakhira niku cah iku mesti nabi. Bareng wis yakin mesti nabi niku ndekne iku pertama takok Abu Thalib termasuk ditakokno afi ainaihi khumratun istidharon lil alamatil khafiyah. Apa mripate cah iku ana merah-merah ya merah ya khas istidharon alamatil khafiyah. Terus dijawab fa ajabahu bina'am. Fa haqqala dahi madunnahu. Aku ya ora carane sampean maca tiba berjanji ora. Nek kula nu jarang maca tapi apa. Aku bengak-bengok ngrameni terus untuk berkat. Lha iku bedane aku sampean. Mulane wong darani Gus jenengan ora tau dibaan.
Kok ora kaya umume wong-wong kok dibantah. Ya aku ora dibantah tapi hafal. Sing nerangno aku, kowe wis sing bengak-bengok aku sing nerangno. Dadi kowe sing bengak-bengok aku sing nerangno. Kok kula nu bengak-bengok ora iso. Tapi apik sing bengak-bengok kok rugen ketok mahabbah ben terus rada isek. Rada jadab sithik-sithik macem. Afi ainaihi humratun istizarun alamatil khafiyah. Terus sampai Abu Thalib dijawab na'am. Terus Bukhairah ku mantep, nak cah iki ku nabi. Mergo sing lungguh wit iki tau dilungguhi Nabi Musa, tau dilungguhi Nabi Isa, digo slenden. Ya slendene ku khusus. Wis pokoke semuanya khusus. Nah, terakhir Bakhira takok ngene ning Abu Thalib. Cah iki sapa? Abu Thalib keliru jawabe. Niki anak kula. Kok anake jenengan? Sampai niki sinten niki anak kula. Sampai ping 3 jawab niki anak kula. Roh Ibu Bukhairah men takok, kok anake jenengan? Sampai 3. Abu Thalib susah tersinggung. Memangnya salahnya apa kalau anak saya? Mulai tersinggung. Memangnya salahnya apa kok kalau anak saya? Terus Roh Ibu Bukhairah buka kartu. Bocah iki kabeh alamat nabi ku sono kabeh kecuali sitok ndek bapak kuwe. Perkara sitok ndek bapak kuwe. Nah, itu. Abu Thalib akhirnya buka kartu. Memangnya salahnya apa kalau bapaknya saya? Alamatnya Nabi iki ditinggal mati bapaknya zaman yang kandungan. Nak di bapak kue berarti salah. Jadi problemnya mau sitok ya ku di bapak kue. Akhirnya Abu Thalib ngaku ora iki ku ponakanku. Bapake wis mati zaman dekne kandungan 6 bulan terus tak pe anak. Iki ponakanku terus diwambung ambek bojo. Yo iki calon apa? Nabi. Wis sempurna kan sing salah kan mesti tok-tok anake sinten? Abu Thalib. Lah kesalahan ini wis luruskan, diambungi, dicucup bon-bonane terus ya Abu Thalib iki uga mulai wae. Wong Yahudi ning Palestina iku menunggu akan membunuh bayi ini, anak ini. Mergo wong Yahudi iku mangkel dinasti nubuwah iku entek kok malah ora keturunan Yahudi, keturunan Ismail. Paham ya ora turunan Yahudi tapi turunan apa? Ismail. Go Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kanjeng Nabi lewati nasab sinten Ismail. Artine pertama kali ana gunjingan Nabi Muhammad nabi iku ya barokah wong kluyuran. Wah, nek aja percaya Mustafa gorong tau ngluyur. Tapi kudu mbok hormati wong saleh. Atine saleh zaman akhir ngene iki wis saleh, tapi nak fatwa ra kena dintel mergo ora duwe perbandingan. Dadi wong saleh-saleh dhisik mesti tau kluyuran. Imam Ghazali ngaji itu 6 negara lebih, Imam Bukhari lebih 6 negara. Wabe wong alim seneng keluyuran, mergo dia perbandingan. Paham gitu. Nah sing ra tau ngluyur wis menisan khusyuk, aja kok orang ngluyur beling malah ra ono benere kan. Akhirnya mulai rame ning Mekah. Bani Hasyim terus ra mergawe. Mergo nyiapno nubuwah. Bani Muthalib yo ora mergawe nyiapno napa nubuwah. Akhire Kanjeng Nabi dikawal, termasuk Abu Thalib dikawal. Mergo mesti calon nabi. Mulane sampean takok sapa wong pertama sing roh nabi? Ya Abu Thalib. Perkarane tau diskusi mbek roh ibu Bukhairah. Rame ning Mekah dadi gunjingan, sebagian percaya, sebagian ora, wong isih bocah. Khadijah percaya. Mergo Khadijah iku duwe paman jenenge Waraqah bin Naufal, niku penginjil. Khadijah percaya ngongkon Maisarah. Maisarah jeneng lanang ya, Maisarah teng Arab niku jeneng napa? Lanang. Ngongkon Maisarah ngawal Kanjeng Nabi ternyata tambah dikawal nggih wau ngalami beberapa kesaksian mukjizate Kanjeng Nabi. Terus Nabi umur selawe dilamar Khadijah di nikah. Lan sama nak tangkok Nabi ku dinobatno dadi Nabi umur 40 tahun, tapi kejelasan Nabi ku wis masyhur saantero Mekah, saantero Yahudi Nasrani. Roh kabeh. Akhire tenan ya baru kae ngluyur wa usmiya bi kusayin litaqasi fi biladi kuduatal qasiya ila ana adahu ta'ala ilal haramil muhtarami fahama hima. Terus penting keluyuran itu penting iku wow. Ternyata ning Yahudi dinasti Yahudi yang ada di Israel sekarang, Israel, Palestina, Syam, iku bakas wong sing jenenge Muhammad. Rame. Puncake rame Khadijah gelem ngawin nikah. Informasi nubuwah didapatkan ke Waraqah bin Naufal. Informasinya yo khas. Niki kula tabaruk mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean roh maknane walaqad atau alal qaryatil lati umtirat matarasau. Sebagian ayat disebut wasakantum fi masakinil ladzina dzalamu
anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa sakattum fi masakinil ladzina dzalamu anfusahum. Hei penduduk Mekah kowe ra manggon ning satu kawasan sing dhisik digoni wong zalim. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim. Dan jelas bagi kalian apa perlakuan saya terhadap mereka. Wa darabna lakumul amsal. Jadi intinya penduduk Mekah diudat-udat pangeran mergo sering keluyuran dan lewat keluyuran iki ana kesaksian. Lho ana kesaksian kok gak gelem i. Jadi keluyuran iku penting. Mulane Quran ngelingno afalam yasiru fil ardi mbok kowe mlaku gak fasiru fil ardi. Lah saiki akeh kiai kumul ora tau keluyuran komentar. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wah, mulane wong Indonesia iku khusuk-khusuk. Tapi nek ana resepsi lanang wedok kumpul. Kadang wonge salate tenanan tapi nggawa rukoh ijek katokan cekak mara masjid. Bariku ya salat, bariku mulai ya katokan cekakne rukohe digawe iku malaikat yo bingung. Bingunge malaikat iku nak wong nak mlaku mara masjid iku setiap sak langkah iku nyeblokno dosa. Tapi wong sing buka aurat setiap langkah iku nambahi dosa. Iku mbah plus mbah minus ya ora roh perkarane malaikat ngadepi dua aturan hukum. Wah. Lho nak mlebune ning diskotik kan jelas nilainya negatif terus. Iki mara masjid maksudnya. Cara kowe mesti dadi malaikat mbok menang nanti. Wong aturane kan ndak ada orang yang berjalan ke masjid setiap langkah iku nyeblokno dosa. Tapi ya ada aturan hukum pidana ning KUHP pokoknya nak sing buka aurat mlaku sak mlaku dosa. Tapi masalahnya mlakune mara masjid. Nah, itu kan ada dua hukum yang berbeda. Mulane ben ra bingung ono malaikat mbok iso do buka nutup aurat lah nak mara masjid ben jelas napa. Lah itu begitu. Orang itu butuh pembanding. Mbon tenan. Termasuk sing dadi alamat tubuh geger niku Heraklius, wong pondok nak darani Heraklu. Heraklu niku raja Romawi sing nguasai Palestina. Zaman Kanjeng Nabi sugeng presiden Mekah jenenge Abi Sufyan, bapake Muawiyah. Presiden ning gone Palestina Romawi niku Heraklius. Wong pondok namaca Heraklu. Heraklu niku krungu kabar, dekne ngipi ana bocah guanteng sunat, khitan niku sunat. Ya sunat-sunat tenan sunat. Ning dhuwur langit. Dekne akhire takok mbek penginjil-penginjil iku sapa? Ya Malikul Arab iku raja Arab sing sampeyan ngalahno kowe. Ora Nasrani ku ora sunat. Sing sunat wong Yahudi, ora iki ora Yahudi, raine gak rai Yahudi. Saking bingung akhirnya nyeluk Abi Sufyan, uga mitra dagange Abi Sufyan sing presiden Mekah mitra dagange diundang teko teng kene Palestina. Riyen pokoke Syam lah teng Palestina. Mergi riyen niku sing darani Syam mboten Palestina, mulai Yordan, Libanon, pundi niku sekarang Israel, Tel Aviv niku. Terus pundi niku Syria. Nggih, napa? Syria itu riyen istilahnya napa? Syam. Lah niku takokane ngeten lucu, takokane Heraklius lucu. Saya dengar-dengar di daerah kamu itu ada orang ngaku nabi. Jaya Abi Sufyan, ya. Itu disaksikan beberapa calon sahabat, belum sahabat, orang-orang napa pesuruh Abi Sufyan. Dia orang nasab apa ndak? Iya, dia punya nasab. Orang nasab terbaik, dia suku Quraisy. Apa bapak-bapaknya pernah jadi raja? Ndak pernah. Pernah dia bohong? Ndak pernah. Nak perang musuh kowe menang di, ya kadang menang kadang kalah. Abu Sufyan jawab jujur. Terus pengikutnya itu tambah akeh tambah sithik, tambah akeh. Yang ngikuti itu du'afa'uhum am syurafa'uhum. Wong mulya wong ino, du'afa'uhum ya wong elek-elek jare-jare Abu Sufyan wong elek-elek. Terus setelah itu Abu Sufyan diam. Heraklu ini kok gawe beberapa kriteria. Kalau saja kamu bilang dia anak raja, pasti dia itu pembohong. Artinya dia bikin perubahan atau revolusi atau kegiatan itu rajulun yatlubu mulka abi. Jadi Kanjeng Nabi kegiatannya rak dakwah teng kampung-kampung wong dijak bertauhid, dijak ibadah. Umpama dekne anake raja, mesti tak komentari rajulun yatlubu mulka abi. Wajar anake raja saiki golek-golek pengaruh mergo kepengin dadi raja kaya bapake. Lane Nabi didesain ora anake raja. Andai kan kamu bilang Muhammad pernah bohong, berarti gak Nabi. Nabi ku mulai cilik ditakdir gak tahu bohong karena maka naliyadarul kadziba alam nas. Gak mungkin Nabi kok di masa lalu tukang nopo.
Makanya saya pernah ketemu sama orang orientalis. Kelebihan Nabi Muhammad itu mereka tanya, Pak Bahak, kenapa orang Islam itu ngitungnya Muhammad kok mulai jadi nabi? Bisa saja sebelum nabi misalnya dia bohong atau nakal atau selingkuh. Terus tak jawab. Apa pernah Abu Jahal, Abu Lahab mendiskreditkan Muhammad, ngenyek Muhammad mergo tahu zina, tahu maling? Enggak tahu. Mulane omongane Abu Jahal iku ya penting dadi rujukanku. Paham? Lho iki pancen nyata. Saiki nek wong Islam ngelem Nabi Muhammad wajar dene Islam. Ketemu Abu Jahal ngomentari Muhammad saiki sok suci padahal dhisik yo pacaran ora ono Abu Jahal ngomong ngono. Perkarane yo ora tahu. Ora kaya Ruhin dadi kiai, wis masa lalune akeh sing ngungkap sok suci. Paham ya? Abu Lahab yo ora iso ngomentari Muhammad nek saiki sok dadi nabi dhisik tau nyolong pelem ora iso pancen. Wong pancen ora tahu dadi mulane wong kafir iku bingung. Perkarane nek ape ngenyek Muhammad ning masa lalune iku yo ape. Mulane kira usah ngaku nabi wis kliwat, cara masa lalu wis kadung keliru, paham? Wis kadung napa? Wis kadung napa? Keliru. Selain pintu nabi ditutup, pancen kudu ditutup. Wis ora layak kabeh. Wis kan wis kadung masa lalu wis kadung napa? Keliru. Ayo sing sok khusuk-khusuk iku. Dhisik tau pacaran. Sing ora tau pacaran tau bodoni wong. Engko sing kiai dhisik sekolahe tau ora munggah. Ono wae. Pokoke masalah cara ketemu kanca sak kelas iku mesti ngene, dhisik gobloke ra karuan kok. Mbok nek ketemu gurune, dhisik Alfiah ra apal nek saiki ngiyai. Mulane kiai-kiai do pinter nek mbek mantan gurune itu salami template akeh, mergo sing komentare iku lho sing kan sing roh gobloke, sing ora napa? Ambek mantan-mantan pacare iku ya lomo kan disuap perkara jangan ngomong gitu. Kanjeng Nabi ku ora ngono iku. Abu kowe tumuk dalam semua tarikh sing ditulis wong sak donya. Ora iso Abu Jahal, Abu Lahab diskreditno Nabi mergo tahu zina, tahu maling, tahu goro, gak tahu. Wis didesain sedemikian rupa, malah disebut maksum, wis maksum mulai cilik. Mulane jere, yes akhire hira ku ngakoni. Yiku Nabi sing yakhruju akhir zaman. Umpama aku kuat lan mampu, aku ape ngambung sikile. Lata jasam tu ila qadamai. Tak ambung sikile, ora muni tak ambung tangane malah tak ambung napa sikile. Wah, Abu Sufyan susah. Muatek. Nak nganti raja Siks, maksudnya nak nganti Heraklius iku iman, kaisar besar iman, mati aku apa ning Mekah. Getun aku ora ngorohno tentang Muhammad, maksudnya dekne getun kok ora. Misale dicerita ngerti ana ngono komentar Muhammad bodoni ya biasa lah tahu ngono. Lah ini kadung keliru, dekne kadung jujur, dadi kuwetune ra karuan. Bon, setelah itu dikonfirmasi malih kalian Khadijah. Khadijah niku tahun nubuwah nu sekitar pinten nggih sekitar 600 pinten 610 berarti sekitar 500 rata-rata orang nulis itu ya 570-an berapa gitu. Karena nubuwah itu sekitar 610 napa? Masehi. Kalau nubuwah 610 ya berarti dikurangi 40 ya umur nubuwah kan pinten? 40 nggih. Pokoke walhasil nubuwah sekitar sak monten to nggih saniki tahun anggap mawon saiki tahun 1436. Masehi ne mun 215. Berarti selisihnya akan sekitar 600 napa? Tahun. Wis anggap ae kisarane Nabi lahir nubuwan abad 7 napa? Abad napa? 7. Kan terpautnya sekitar 600 tahun. Akhirnya Warokoh nu ngomentari teng Khadijah ngeten. Ya Ammi, ini Muhammad ibnu Akhika. Dia ngaku ketemu Jibril di Gua Hira. Akhirnya Warokoh takok, ya ibnu Akhi, madza taro? Nabi Muhammad cerita aku cerita ora paham. Lane ciri utama wong bener iku kudu cerita kudu ra paham, pokoke cerita ngono. Nabi cerita, aku pokoke ketemu wong sing jarene malaikat. Aku mlayu tak sangka malaikat mati. Mulane aku wedi ndredeg. Bareng ndredeg aku didekap kon maca Iqra terus tak waca, sampai ping 3 ra iso terus tak waca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Warokoh ku kaget. Mergo ciri utama Nabi akhir zaman ku ummi ku gak fahaman. Ummi ku saiki ana wong ngaku nabi ora ndredeg ya pede, berarti ngakali dene perkarane direncanakno paham. Nabi Muhammad ora paham, Jibril teko iku mlayu, perkarane wedi. Bareng berwahyu ya mlayu tenan, runtusan. Runtusan teko ning Khadijah, ya Khadijah, zammiluni zam, aku kemuli, aku iku wedi. Mergo ummi ya, Mas. Dadi wedine Nabi ora pahame Nabi justru dadi alamat
kenubuahan, paham ya? Paham ya? Lah anak nabi sing palsu-palsu rak ndekne memproklamirkan diri bentuk dhuwit ben dadi nabi terus diumumno dhewe. Kayak Hulam bin Mirza terus kenane musotek tapi ra sida terus macam-macam lah itu kan. Maksudnya sing sida dadi kan Ahmad Hulam bin Mirza, dadi ngaku nabi ya terus dipengaruh napa Ahmadiyah. Tapi ku gak nabi, perkarane ngakune nabi ku alami, ummi mesti ndredeg kaya Nabi Muhammad ndredeg. Wong roh kabeh nabi pas matur Khadijah zamiluni. Dikemuli Khadijah terus dikandani Khadijah. Mergo ummi, dadi ummi ku ibu-ibuan kagetan wedinan. Akhirnya terus dikomentari Warokoh, kowe iku calon nabi kaya Musa. Wa iyudrikni yaumuka la nasortuka nasron la ansurka nasron muazzar. Umpama mat aku menangi kowe tak bela. Dan jenengan bela kula perkarane napa? Somben aku ben bela kowe pas kowe diusir kaum. Waktu Nabi kaget, awamu khrijiyahum. Kalau cek apal tak teng Bukhari teng Muslim. Apa kaum saya mau mengusir saya? Karena Nabi pas niku GGR gede rumangsa kaumnya selama ini memperlakukan beliau baik, menggelari Al-Amin karena beliau putra tokoh. Tapi kok jare Warokoh sok ben dekne diusir. Makanya tanya, masa betul kaum saya nanti ngusir saya? Terus kata Warokoh, orang seperti kamu sok ben nasibnya iku mesti napa? Diusir. Nah, ini kan beberapa alamat yang didhawuh Rohibu Bukhairah, Warokoh, Khadijah, Maisarah. Terus terbukti suatu saat Nabi Muhammad benar-benar diusir dari napa? Dari napa? Mekah. Ampun, Khadijah kabeh wong tambah mantep. Nah, mulane barokah ngluyur nggih niku Warokoh niku penginjil sejati, ahli Injil bahasa Ibrani diterjemah bahasa Arab. Rohibu Bukhairah iku pakar Injil sing urip teng Syria, iki asli bahasa napa Ibrani. Wong Yahudi pakar-pakar Taurat, yo ngerti apa ana nabi yakhruju akhiras zaman. Ampun. Dasar Yahudi pinter ngene ku masyhur. Sing diceritakno teng Tiba niku Al Haditsus Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala allamani abit Taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhilhu sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fihi Nabiyun yakhruju akhir zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqussu sya'ruhu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal ummah. Jare Yasar bin Atha nyeritakno Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar tiyang Yahudi. Aku mulai cilik diulang bapakku Taurat. Tapi anake ono sak lemper sing ilang. Jadi misalnya bar nomor 12 itu langsung 14, bar 14 langsung 16. Pokoknya ono sak lemper sing ilang bu nomor piro ora roh ora ono penjelasane. Bareng bapakku mati tak buka, kena opo sak lemper iku ora diulang nomor. Kok sak lemper iku disimpen visunduk. Bapak ya goblok ora diobong dhewe ya gumun. Kan alamani abi at-taurata illa sifron wahidan. Kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sunduk. Lan kula ora usah dibaan mergo apa? Sing dibaan kuwe wae mergo ora apal. Dadi njen. Ora koyo wong awam, sing apal pisan dijak dibaan. Wong alim ojak bengak-bengok, malah ngrameni tok ta malah. Aku sing nerangno, sampean sing napa? Nah, ngene sampean kapan-kapan Mustofa nek di dhuwit tak kon dibaan aku sing nerangno, Mas. Nah, tapi nek kira di dhuwit ya ora sida terus acara iki. Jadi ajane kula kepengin krungu kabar acara dibiayai Mustofa mbek Ruhin aja sing sugih ben dadi berita, paham ya, ben dadi berita. Nek di dhuwit ora sida nganti mati ora sida. Jadi terus ketika bapakku mati, catatan iku tak buka. Ya mau cilirune bapake ora diobong. Fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Ternyata di satu lemper iku ana penjelasan sampeyan ana nabi akhir zaman sing lahire ning Mekah, hijrahe ning Madinah, tapi kerajaane ning Syam. Kerajaane ning Syria. Tenan. Akhirnya Kabul Akbar dadi sahabat papan atas perkarane ndekne roh Kanjeng Nabi sesuai definisi sing ana ning Taurat. Lha iku terus nubuwah iku jelas, mulane sebuti alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang yang membaca Taurat secara detail itu mengenal Muhammad seperti mereka mengenal anaknya sendiri. Sampai Umar takok, "Fa kaifa bidzalika ya Kabul Akbar? Kok iso kowe kenal Muhammad koyo kenal anakmu?" Jarene Kabul Akbar, "Aku malah ambek anakku curiga, ma adri mata falun nisa." Aku ora roh bojoku iku ana penumpang gelap ta ora iku malah ora.
Tapi nak Muhammad iku detail penjelasannya ning Taurat. Detail. Mulane aku yakin nak Muhammad ku nabi, tapi nak anakku aku ora pati roh ban aku tenan. Mbok ora wong mbok bojoku iku mbok gawa penumpang gelap. Mbok ora. Mulane wa ma adri ma tafalun. Nisa aku ora roh bojoku iku tenan ta ora iku anakku, tapi nak Muhammad Rahman disebut alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Dadi detail. Mulane Kanjeng Nabi tambah suwi pengaruhnya tambah gede. Akhirnya tenan wong Yahudi terus iri tenanan terus ana revolusi. Tapi wong pangeran nek ngersakno kuat nggih kuat. Akhirnya wong Yahudi sukses gini wong ngerebut Israel nganti sakniki. Perkarane Madinah mun mboten saged, Mekah, Syria mboten saged. Di sakniki gak ada Yerusalem, gak ada Tel Aviv nih, nganti sakniki. Tapi nggih ora mesti terus wis gonta-ganti. Riyen niku nate lami dikuasai Yahudi terus dikalahno Umar bin Khattab. Umar bin Khattab suwe-suwe kalah meneh terus wonten Salahuddin napa Al-Ayyubi. Terus kalah meneh nganti sakniki. 50-50 sakniki. Wong Palestina yo ora mati-mati. Jek wae urip. Mulane kan ada orang Israel ora iso dikalahno, Mas wong Palestina ora iso dikalahno nganti saiki yo jek ono. Cek seneng ngelem napa? Israel. Wong padha ora kalah kok barno ora wis pokoke. Lha ya artine kan ngelem Israel berarti kok pemuja napa? Israel. Wong nyatane Palestina yo ora ilang kan berarti juga ndak kalah kan? Lah Yahudi niku nganti sok ben ila yaumil qiyamah niku wa itta'adzana rabbuka la yab'atsanna 'alaihim ila yaumil qiyamati mayyasumuhum su'al ad. Mulane Quran ketok bener. Allah mun janji teng Kanjeng Nabi Muhammad kira usah kuwatir. Aku bakal ngirimno wong ning wong Yahudi sing bakal nyiksa yasumunahum su'al azab. Riyen sahabat maca ora paham. Ora pahame perkarane ya pancen Quran sebagian sahabat ora perlu paham. Ora krana goblok perkarane ora roh. Dadi do iman tapi ora paham maksude piye kok sok ben ana wong sing nyiksa wong Yahudi soal tapi ora paham tapi iman. Wala-wala zaman ana Hitler niku. Sahabat ora roh ana napa? Woi ku pas pangeran janji sok ben selalu ana wong sing nyiksa wong Yahudi yasumunahum soal azab. Ila yaumil qiyamah ono terus. Kira usah takok iku kapan sing jelas wis tau terjadi zaman napa? Iku rak tunggale Imam Bukhari niku tahun 200 Hijriah. Dekne ngriwayatno hadis la taftahunnal Konstantinia. Kowe sok ben bakal buka kota Konstantinopel. Padahal Konstantinopel zaman Imam Bukhari jek dikuasai Romawi. Tahun 600 tahun sekitar 800 Hijriah. Napa 1100 pinten tenan dibuka Pangeran Fatih. Pangeran Fatih itu dinasti Ottoman zuriyae Sayyidina Sinten Husain. Napa Sayyidina Utsman. Paham ya? Mulane masjid tenggene Masjid Biru tenggene Istanbul jenenge Masjid napa? Al-Fatih. Mergo Konstantinopel sing buka sinten Pangeran napa? Fatih. Terus dia anak putu termasuk Raja Sulaiman sing sakniki teng film-film niku, Raja napa? Sulaiman niku anake putune Pangeran napa? Fatih, pemerintahan Ottoman. Lha sampean bayangno Nabi Muhammad tuh tahun pinten? 600 tahun sebelum terjadi Nabi pun diriwayat Imam Bukhari tahun 200 lataf tahunnal Konstantinia. Ya ampun. Lah kok ora nabi ku piye? Maksud iki balik lha kok ora nabi ku piye? Dadi alamat nubuwah iku begitu jelas. Lah saniki wong Islam piyambak rapati kenal nabi ini. Mau roh sok bentuk syafaat, pokoke entuk syafaat. Wis ngono tok. Padahal wong nak ora roh dalailun nubuwah kadar imane ning nabi ya ora pati ya mergo ora pati roh dalailin nubuwah. Mulane ulama itu seneng aran dalailun nubuwah. Tujuane wong semakin roh bukti Nabi Muhammad ku nabi berarti otomatis imane tambah. Lah wong-wong pinter kudune alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Dadi kenal Muhammad udah. Mane kula nu ngrasa para Kanjeng Nabi nggih nak pas sinau Bukhari sing tentang dalailun nubuwah. Mergo dalailun nubuwah iku unik. Artinya nggih unik. Mboten kena ditebak nggih umi nggih kelihatan umi. Paham lah sakniki wong ora pati seneng ngluyur. Perkarane fatwane wong zuhud-zuhud sing ora iso ngaji jare wong kudu nengok-nengok ning omah ora arek kluyuran, mari kena angin imane obah. Ya ora usah ngono-ngononan. Quran niku pokoke awalam yasiru fil ardi, afalam yasiru fil ardi. Kadang awalam yasiru, kadang afalam yasiru, kadang pakai khitab kul siru fil ardi.
Lah kecuali masalah kira di dhuwit mbok rewangi utang-utang lha iku aja. Nah iku masalah kan. Jatah belonjone susune anak mbok keluyuran ya taqabbal wa minkum taqabbal. Tapi cara aku nak kiai-kiai sing mampu ora usah numpuk donya mobil nganti 3 tuku sawah sing akeh tok nggo ngluyur lumayan nambahi dalailun nubuwah. Kok sok ben Islam niku nak ora ana ulama sing lurus. Cek niku masalah-masalah fikhiyah. Nggih, masalah-masalah napa fikhiyah. Misale ngeten masalah fikhiyah. Sayyid Muhammad yang terkenal alim Mekah niku riyen nate diberi pertanyaan karena beliau pernah ke New York. New York itu kalau dihitung matlaknya dengan Ka'bah itu pas di bawahnya. Berarti kan bebas jihah, bebas arah. Mergo bumi bulat bola. Nak misalnya Mekah pos dhuwur terus New York pas ngisor kan berarti bebas arah. Mergo ana arah iku nak rubuk. Mulane sampai saiki dadi masalah fikih. Wong New York ku nak salat madhep ndi? Wong bebas arah. Lho kita duwe arah perkarane mbek Mekah ku ana katulistiwa. Mulane ulama Indonesia kok gak ngalim bangkune. Lho kowe ngaji takrib ning kutub diguyu. Ulama Indonesia ngalim wis adone kok ora ngalim piye? Wektu sing diulangno Jibril Nabi Muhammad itu persis wektu sing ning Indonesia. Subuh iku mulai fajar sodik nganti srengenge mlethek. Ning Indonesia ana srengenge mlethek. Zuhur iku nek wis istiwa luwes sithik jenenge zawal. Indonesia ya ana zawal, ya ana istiwa. Engko enteke wektu asar nak surupe srengenge oleh maghrib. Jajal kitab takrib waca ning kutub. Faslun. Alhamdulillah. Waktu ning asar entek nak mlek surupe srengenge. Surup terus, Mbah. Poso iku mulai fajar sodik nganti srengenge surup. Surup terus pirang-pirang tahun mati kabeh perkarane. Utawa wong kutub ora usah poso wong bengi terus. Lho iku nak ulama ra ngluyur ora ros, tidakne agak ngluyur fisike, ngluyur uteke. Kula nu gak ada kitab karangane wong kutub. Perkarane kula di kepentingan nak wong kutub fatwane iku piye. Kula yo duwe kitab karangane wong Inggris. Karangane wong Amerika kula gak ada, Syekh Kakak Bani. Kula di kitab karangane wong sak donya butuh kula nu nak gawe hukum iku piye daerah-daerah yang berbeda. Lah kira ora rasane dadi ulama, loro kaya kula wis ora usah kepengin, loro perkarane. Indonesia itu bejo mergo diliwati khotul istiwa. Cara bahasa Indonesia katulistiwa. Khotun maknane garis, istiwa itu seimbang. Jadi khotul istiwa adalah ning sigari bumi pas tengah. Mulane mbek Mekah sami karena sama-sama diliwati khotul istiwa. Penak dadi wong Indonesia. Ngaji takrib aman. Enggak diarani pembohong kiainya. Coba kitab itu baca di kutub. Bi huruf bisamsi srengenge endi, Mbah? Tulu isamsi srengenge endi, Mbah? Ora ono apa? Ora ono srengenge. Pemenen ana keterangan hadis Kanjeng Nabi misale abridu bidzuri, kan nak dzur ngenteni adem terus, Mbah. Oh kacau kabeh pokoke semua aturan. Lah iya nek kitab takrib Pak kesunatane nak dzur panas banget kon ngenteni adem terus mbok waca ning kutub. Walah, Mbah. Ora trimo adem mong. Beku. Mulane kula niku butuh betul. Lah mulane alhamdulillah sakniki ana Rabitatul Alam Al-Islami. Ulama sak donya duwe ikatan. Termasuk Indonesia sing makili kados Mbah Mun, kados Kisal. Dan saya selalu baca jurnal Rabitatul Alam Al-Islami karena untuk memutuskan kayak di Belanda itu kadang rino nganti 16 jam, tapi kadang mau 9 jam. Itu pasane piye? Kita ini bejo, ada katulis. Sehingga semua kitab yang kita baca itu tidak ada yang janggal. Nah, sekarang pertanyaan fikihnya adalah apa boleh kita ngejar matahari? Misalnya begini, ben sampean ngerti, ben tau mikir fikih barang. Kulo nate ngalami piyambak. Saya pernah 2009 itu dari Jakarta itu jam 12. Jam 1 tepat. Naik pesawat mau umroh. Sama krunya dibilangi bahwa penerbangan 10 jam. Ya penerbangan 10 jam. Berarti logikanya kan 1, 2, 3, 4, 5, 6 9, 10, 11, 12 1 malam. Logikanya kan sampai Mekah 1 malam. Ternyata enggak. Pas landing di Jeddah itu srengenge cek panas sekitar setengah 5 atau jam 5. Pertanyaannya, umpama aku poso. Poso kan berarti nak aku terbang jam 1 kan 5 jam lagi buka. Jebule bareng ngulon wis 10 jam ning Mekah iku urung surup. Lha iku oleh buka ta ora? Nah.
Mulane jogeman ke pas poso terbang ngulon. Lah saiki misale diwalik wong Mekah jam 1 awan sugih. Jam 1 awan sugih mau poso 5 jam terbang ngetan. Lagi sak jam tok Indonesia. Buka oleh ta ora lho. Dadi iku termasuk pertanyaan-pertanyaan yang Rabitatul Alam. Mustofa Ruhin ra tau mikir, mergo ora tau ngluyur. Momen geger tahlil bid'ah ta sunnah iku wis dibakas mulai dhisik, tukaran iku wis dhisik. Mbok mikir liyane ra ya kenek. Gak wani sing biasa debat tahlil sunnah ta bid'ah dijak bakas hukum-hukum sing rondok rasional lah ya kenek. Ben padha-padha golek kitab sing aneh-aneh. Nah cara kowe misale wong Mekah jam 1 awan moh poso 5 jam lagi ya kan, kalau nunggu jam 6 kan 5 jam lagi. Terus dia terbang ngetan, kira-kira penerbangan 1 jam apalagi pakai jet misalnya, kan terpaut 4 jam kan? Tak baleni Mas ben mikir. Mekah Indonesia kan kacek 4 jam. Berarti misalnya orang Mekah itu jam 1 siang, kan kalau dia tetap di Mekah kan puasanya 5 jam lagi. Kalau dia terbang 1 jam sampai Indonesia wis surup ta ora? Surup. Berarti dia kan pasane mau 1 jam kan, harusnya 5 jam lagi, cukup 1 jam. Lha misalnya terus wong Mekah terbang maro Indonesia oleh buka ta ora? Cara kowe, Mas. Ora iso tekan den. Ora tau mikir to kowe. Ya alhamdulillah lah iya enak. Dadi mulane wong gak matur nuwun mbek ulama iku sableng tenan. Ulama iku wong bingung. Ora perkara dhuwit, nek ora di dhuwit biasa, maksudnya bingunge perkara ngono. Kulo nak haji, nak umroh nu seneng ketemu ulama-ulama sing saking Yaman, saking Mekah, sing alim-alim sing ikhlas-ikhlas. Kita mau diskusi ngoten-ngoten. Sampai sekarang jadi pertanyaan besar. Masalahnya nanti kalau itu anut daerah wong Mekah sing sugih-sugih di jet-jet pribadi yang jam 1 terbang. Nah, langko nek Indonesia wedi imsak jam 1 bengi, Indonesia kok wis jam 4 wae imsak, terbang ngulon. Lho kan ijek bengi berarti nih. Paham ya? Aman dek isek imsak terus. Lah iya nek Indonesia wis jam 3 kan sak jam kas kan imsak misale. Terbang moro ngulon. Tok Mekah jek jam 2 bengi neh. Damai dek jek mangan meneh. Lah yo wong ngindari poso kok gegere ngetan. Nek tapi sampean ben ro, lha iku jenenge wong ku ben ro afalam yasiru fil ardi ana awalam yasiru fil ardi. Dadi wong ben ro hukum geografis sejarah wong ya beda-beda, hukum ruang dan wektu nggih wong beda-beda. Lha iku ulama tugase nggarap detail itu. Nah, makanya wong bodho ku repot. Wong Mekah wis bodho kok Indonesia rong bodho engkek. Wong Mekah pusat Islam ya goblok kok ora barbar. Wong Indonesia ambek Mekah iku wektune beda. Mergo bulan iku kok kulon seringe kok wetan, mulane tanggal yo dhisik kulon. Mulane Mekah ambek Indonesia seringe bodone dhisik ndi. Mekah. Ape yo padha mergo jare Mekah iku pusate Islam. Sesuk ngono Mekah salat oleh mubeng Indonesia ora oleh malah. Kaca edan bareng. Wah, kayak wong kaji-kaji bento ya tau menang ya salat vera. Oh, nek Mekah bebas Indonesia kok ora bebas ya aduh. Nek kaji balul-balul iki serepet. Serepet terus ngrusak tatanan. Napa? Ngrusak napa? Tatanan. Kulo sering ditangleti kaji-kaji balul. Gus, apa ana kaule, Gus? Wong Mekah biasa, Gus. Nak pas salat ditelepon tertelpone diangkat muni sholli. Apa ana kaule, Gus? Oh, Arab bento dadi ana. Anjen kula lah bola-balik roh nang Mekah HP telepon diangkat. Sholli terus dilepsaki meneh. Maksud kurang ajar. Jadi apa ana kaule, Gus? Kaule biam wong bento ya. Mekah berdua iku sing turunane Abu Jahal sing ngono-ngono wae. Oh, pepene Mekah terus dadi napa? Dadi napa hukum? Mekah apik wong Indonesia ana salat. Wong Mekah parah. Wong nggawa kursi kuat mlaku mindah kursi kuat ana salat lungguh nek gak wong Arab kan. Wong Indonesia iku nek arah setruk ora ngarah salat lungguh. Wong Arab awake kuat nggo kursi ngalor ngidul iso nak salat iku. Lungguhe ning kursi ora lungguh kaya deprok tasawuf awal mboten lungguhe ning
Kursi penak model. Gusti kok ana kaule beham ya kaul bento ya ka bento kok tinut. Paham ya, terus ngeluyur ku penting karena kita terkait ahkam tarikhiyah, ahkam sejarah ya butuh wong ngluyur, ahkam fikih ya butuh ngluyur. Mulane nek kira iso ngluyur ya matur nuwun mbek sing ngluyur. Termasuk Imam Ghazali riyen berapa negara yang dikunjungi Imam Ghazali. Imam Syafi'i itu mulai Mesir sampai macam-macam dikunjungi semua. Karena dekne gak percaya hadis kecuali ketemu sing nglakoni. Masuk harus berburu hadis sangka Amr bin As. Amr bin As uripe nang Mesir, akhire Imam Syafi'i urip teng pundi? Mesir. Sampai ngoten. Kok nek hadis Abu Musa al-Asy'ari do ngurus ning Yaman. Nek hadis Salman Al-Farisi do ngurus ning Baitul Maqdis, mergo Salman Al-Farisi uripe teng Baitul Maqdis. Keluyuran. Gak ngono. Abdul bin Mas'ud nate ngluyur sak wulan mau krana hadis sitok. Padahal dekne sahabate Nabi. Cuma pas hadis iku ora krungu langsung kok Nabi. Diparani wonge nganti moro Mesir. Apa bener Nabi ngendikan iku? Jare ngendikan iku ambek kowe iya. Mulai meneh mau. Mau perkara konfirmasi satu hadis. Lha disebut afalam yasiru awalam yasiru. Lah bae Nabi ditakdir wong pilihan. Mulane summiya bi kusayil litaqasi fi biladi qudu'atal qasi. Mulane bae Nabi wong luar biasa. Terus iku sing disebut awali ila fi quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi. Jadi wong di pembanding. Nggih wong gadah napa pembanding. Termasuk Dzulqarnain. Dzulqarnain pegawene yang ngluyur. Sampai hatta idza balagha mahibas samsi. Wajadaha taghrubu fi ainin hamatan. Dzulqarnain ngluyur ana daerah sing normal, ana daerah sing ra normal. Matahari ku terik terus. Sampai ndekne ku ketemu daerah hatta idza balagha bainas saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Sing wong iku peradapane iku aneh. Lamnaj Allahu min duniha sitra. Dadi wong iku ora duwe adat nganggo klambi, ya ora duwe adat ana omah. Mergo uripe do ning guwa-guwa. Dadi ora duwe adat ana sitron. Yo wis. Dadi akhire ngluyur tok kulon, ngluyur tok wetan nganti ketemu daerah sing ora duwe adat gawe omah, mu anane mlebu-mlebu napa guwa. Macane kula namung cerita teng jenengan, sejarah yang soleh-soleh iku ya keluyuran. Tapi keluyuran sing golek iktibar ayat-ayate pangeran, ayat-ayate Allah. Ora mau ape happy-happy niku. Paham ya? Dadi kula suwun ben sampean ngerti kena apa Quran cerita walaqad atau alal qaryatil lati umtirat matarasau. Afalam yakunu yaronaha. Niki mriki tafsire fi safarihim ilas syam napa fi safarihim ila syam li faya'tabirun balkan wala yarjuna napa nusyuk.